Kubaran ameh telas danten. Mriki pun ate kubaran? Pun. Itu atas tuh jembatan, teman-teman, jembatan yang sering kita lewati kalau ke arah Dieng. Nah, di bawahnya ada rumah-rumah warga, teman-teman. Oh, Mbah. Oh. Mbah. Berangitan. Melampah-melampah niki makin dugiwetan, Mbah. Dugiwetan mriku nggih. Oh, dugi kae Tlogosari. Napa namine, Mbah? Hah? Tlogosari. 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 Lah ya watu gede kan Tlogosari. Oh. Tas itu, Beh. Ya, toh. Ini dalane yang gini. Itu kan suran gede kan katon. Suran gede ketinggal sang Riko. Katon suran gede lubang. Tembusan. Katon. Oke, tembusan berarti ya, Mbah? Iya. Nah, ini dah ini kangen di kabeh lah. Oke.
sing mangkin suren gede ketinggal mriko terus. Oh. Watu nopo? Watu gede. Lurus mawon. Oh nggih. Oh nggih. Sun nggih. Tuh nggih. Ajeng biasa melampah-melampah, Mbah. Iya. Mas. Banjar. Nggih. Monggo, Bu. Nggih, sun.
Nah ini teman-teman, itu atas tuh jembatan teman-teman, jembatan yang sering kita lewati kalau ke arah Dieng. Nah di bawahnya ada rumah-rumah warga teman-teman. Semeriki tanggen nganu wetan masjid ini kali enten tulisan nih. Nggih, tulisan Mulya Lestari. Mulya Lestari nggih. Ibu asli asli mriki. Asli mriki nggih. Ketriyen. Nggih. Niki sih pinten kakak Bu? 13 sekawan. 13 sekawan berarti se-RT gampil nggih. Se-RT nggih, se-RT tok. Tumutis tiyang. Nggih. Padahal nek kalih Suren Gedhe pun caket nggih. Caket oleh lubang Suren Gedhe. Lubang Suren Gedhe caket. Ora kacek nyabrang ngeten tok. Nggih. Ning riyen pas nopo longsor mriku mboten teng rumah warga nggih Bu. Mboten. Meng dugi wono mawon nggih. Nggih. Wono dugi. Halo. Apa Mbah? Enak tuh. Oh, kontur Mbah. Munggah ini. Oke. Pun sepi ya Mbah?
monggo Bu. Yang kubaran lah teras ganteng. Mriki pun nanti kubaran? Pun. Oh, tahun pinten Bu? Tahun pinten ya ampun. Alah ampun, enten nganu dosa tahun pun langkung. Dosa tahun. Rian napa si gas, napa listrik, napa? Boten niku enten tiang jahil lah enten. Wong mah kosong kok sing ngriki pindah. Oh, sing rada nah, iki. Nganu sengrian iki enten rumah kosong enten. Nggih. Enten larahan enten apa nang latar di ligar enten. Tak sedasa taun. Enten alah langkung sedasa taun. Monggen kula mawon mbah sengi sek mawon umur pinten kok nggih. Kelas 3 apa sekawan. Nggih. Telas se tigong sedanten telas sedanten boleh barang nyatane nganu nggih Bu maksudnya barang daluli dalu kalih griyane kan gandengan nggih dempet-dempet iki dempet-dempet gandengan jaman riyen dereng tasih langka gas nggih Bu nggih kok tasih tetep niku nggih nganu dereng ngangge gas sing dong kobaran iko 10 sing lagar mawon lho nggae negara mriko. Nggih. Wong enten sing nganu semerep tiyang lobang. Sing lagar niku. Sing lagar. Nggih. Lungane ke minggah. Kok minggah nggih. Nggih. Sedasa taun berarti 2014. Sedasa taun nggih pun langkung. Onggen kula njur mawon pun larene mawon pun kelas tunggal SMP kok. Nggih. Mari sing lihat sih sekelas pinten nggih kelas kalih kadose kok onggen kula bajenge. Nggih. Tasih alit nggih. Tasih alit nggih. Ibuke daleme sing pundi, Bu? Kula sing nggih langgar mriko minggah tasih. Oh. Kulo nggih wau langgar minggah. Oh, nggih. Mentok njur gang sing lere. Oh, nggih. Minggah kulo mentok malih. Oh, nggih. Nanem napa, Bu? Yen kulo boten nanem napa-napa.
Mereka buruan nggih buruh, nek mboten enten nggih pengangguran. Teng mriki mawon. Nggih, teng mriki mawon, teng wono mriki mawon. Enten sing akeh nggih. Nggih. Sampeyan nek mboten dipoten. Malah kalih ngasuh. Nggih. Kalih ngasuh. Pinarak kok, Bu? Dalam? Pinarak. Nggih, kok tas, Mas. Pinarak ten kula. Oh. Lancenangan pundi kok? Kula Banjar. Banjar? Nggih. Oh, Banjare Banjar pundi? Banjare mriki caket. Ngen pundi Batur? Oh, Banjar mriki nggih. Mriki gak caket. Ning kan kula dereng nate mriki, Bu. Nggih, nggih. Dereng nate nembe semarep niki.